Ing Baladewa nanggalanira Pintusti mungguing Slanggana Dimas Setyaki ingkang kumleyang inggih Ko Prabu mungsu sapa di kula mengsah kaliyan Yaksa menang apa kalah ing sakae kula menika mimpang nanging duh Kakang Prabu piyambakipun nolong lampah kanthi ndalaken gelap sedaya ngantos kula kontal saking palegan lho eneng buta pamer gelap sayu to lho niki mundura dapure butane kaya apa Pak Butane sapa iki? Butane sapa? Ageme Pak Jarwo. Yane metu, ha? Ah diperintah karo panitia kok. Waton ngucap. Ayo ngaku. Kowe sapa? Kowe sapa? Aja bengok-bengok aku ora budhek. Watak kowe sing ngene iki. Ayo ngaku kowe sapa? Kowe dadak barang yo. Ditakon buta ki ya ngono kuwi kok. Buta kok kok ora entuk. Ngaku. Kowe tangguh marang aku. Iya. Sapa? Oh setan. Malah uwur pikir aku tok sentake ngono kuwi. Wis lalen disentak. Aku dadi kala tenung teluh braja. Wah! Tenung teluh braja. Iya. Buta tukang nyantet iki. Gak iso sapa iki? Piye? Piye? Kowe iki sapa? Lho. Buru mana bareng kowe? Buru mana? Gong. Wah, kowe buta ngawi, Gong. Lekno mripatmu, balon kupingmu. Ratu Medura Prabu Baladewa Kakrasana. Wis mulai itu to, ya Jalandhara, ngerti? Mbah. Kowe aja mungsuh sayu. Baladewa tandingana. Ladalah. Ketara ngati-ati. Rasa meling. Rasa meling. Meling iki ngopo? Oh, alah. Wong Sultan kok dipaido. Lakon Huntal Malang. Waduh, kadoan. Kadoan Huntal yang Malang iki ngopo? Apa kene kurang huntal-huntalan? Malah seling suro iki. Huntal Malang ki aja dipedhot-pedhot dadekno siji kuwi Sumbar kok ngutal kok nyang Malang ki ngopo? Kene dicepai pirang-pirang desa dadak nyang Malang. Dadak ngebis. Orang mung saya ki Baladewa Huntalan, arep milih apa? Arep nguntal apa? Nguntal sirah, nyo sirah. Nguntal dodo, nyo dodo. Nguntal kuku, nyo. Alah kok nyo kono. Ku nek butuh ra yo ora disodok-sodoke. Kowe engko isin, alah ora ngadoh omahe kek isin. Wah, lakon wae iki tungkakku kacarok. Wah, mampu pete abangmu.
buta kok yak-yakan. Mlayu kok nabrak. Aduh yo. Alabia. Eneng apa ayo tangi. Kula mang tangekke. Tangi dhewe wis gedhe kok nangekke. Oh, alah. Umur saya mundak tua kok tangi kok angel kaya ngene. Oh, alah beda jaman umur 30 dhisik disawang kok iso tangi. Bukan elek. Ngomong ya ora kejaji. Rai kula tesih, Mbah. Isih. Kowe mungsuh sapa? Prabu Baladewa. Wah. Kangkat derajat mungsuh Baladewa. Kangkat napa bapak bundas kok pangkat? Kowe mungsuh Baladewa. Nggih. Dikapake komplit. Kaya wong jajan. Pinanggipun digetak-getak buta ngendi? Saka bingung lumung waton mangsuli buta Cilangga. Yaene metu seneng sapa panitia. Jenengmu sapa? Aku Tenung Telu Braja. Kok buta tukang nyantet iki. Aku gak iso. Aku Prabu Baladewa. Ayo tanding karo aku. Kowe wani. Lampan kula kala-kala sikile mboten didang raos. Kula cokot pundhake nembung mesem mawon. Sareng kula nyandak kuping Baladewa nesu. Wah iki buta celutak nekot kuping. Kula dikipati ditungkak rai kula. Kowe iki buta kok kalah galak. Pun penembakan pun maidu. Aja kowe sing temantang. Ben ratumu seponggo pribadi. Mundur, rajange dhewe. Wah. Sikrang kala teningal. Acang posamiya tali lara katet mleting kanta. Janjang kumeng cangniting. Menjang sangat cimicil ladinya metali wus terus suara wiloko kaya buto singo wargil pasti jonggo dendanya mangambak boyo wilatala Prabu Baladewa mucireng pupuh melayu Baladewa walah kowe Prabu Hamsa kepara nyoto. Lah, kowe tak enteni perwasa. Kowe retu sering kalong laku. Prapto wanci bengi wanci wong Turkowati. Tak jarak dewa dene aku urus mikut marang kowe. Kang Mengkundo Ratu Pandura. Para diae belum menyawamu. Kelakon tak sewentarang Sudara Sandra. Mleduk ana iki tak ana tangan. Ayo. Ayo. Sultan kamanu. Ya, upuh kata sunur pandang mulai. Ayo. Woi. Urip dinggo apa nenggala tandana. Amuk Suramarta Jayamarta. Median. Para. Ya ampun.
Iki sapa iki? Nibake gaman tanpa pariwara iki sapa iki? Jan. Arep jajak kaprawiran. Kowe pamer gaman, pamer jemparing. Gaman ora nedati karo Prabu Baladewa. Sapa jarak perkara iki? Ayo tadi ngono Baladewa. Apa kowe? Are apa kowe? Ya gua. Ibeh lan dodok. Kowe ngerti tata carane wong perang? Kowe ngerti tata kramane wong perang? Wong perang iki arep bagi gaman kudu piye? Arep bagi gaman kudu piye? Ngaku sapa kowe? Kowe sapa jenengmu bangsa telek sapa kowe? Ratu Ngembat Landian Prabu Surya Gupala. Kowe sapa lek napa Prabu gatekno gobokmu nata Mandura Prabu Baladewa. Kakrasana Wasi Jaladara. Sing mbok ndelok apamu, yen kowe ngeman karo Jawa ragamu wong kowe mundura. Aja tanding karo Baladewa mundura. Mundur. Wateking prajurit timbang Bali wirang, luwung Bali dadi batang. Piye? Timbang Bali wirang, luwung Bali dadi batang. Ngilani dadane Baladewa. Ora cukup iki dublak tungkap cangkemmu kowe. Jeblet anak kowe. Ayo kamu suruh merata, jaya merata. Ayo. Katokno bojomu. Kurang bala nyuruhana kurang gaman bedati kurang sekti meguru ayo. Ampian kaya wong jala rebuting kaya menjangan mati ora arane Baladewa gigihku pucal apa. Sayuta mara sakit timuri negane atiku. Ora lakon mati aku dilajat apa. Nek ora tuwe dapurmu rek kepo sepuluh. Ya arek ayo. Parmane karo Baladewa arep mati. Sopan. Ya ampun kowe. Mati karo Baladewa ora domo umurmu kowe. Kanca iki kowe bajingan elek.